Udah sami wis sae Pak Bowo. Sing enggal mriki teng karo bentingnya napa jenenge? Gene rumah makan mitra iki sing jalan iki. Wana lah gene Mojopuro nggih dupa konten nggih menika sak tempat wisata kathah atas dumugi grape nggih wonten Pondok Catur samping gunung lan sapanunggalipun. Sedaya kalian panjenenganipun Bapak Bupati pemerintah Kabupaten Madiun di support nggih dimotivasi untuk berkembang nggih atas iki silaturahim miras informasi pembangunan informasi upaya-upaya dari pemerintah Kabupaten Madiun untuk UMKM tanpa kecuali nggih semua oleh Bapak Bupati nggih Pak Wagu pemerintah Kabupaten Madiun disupport semuanya sehingga setiap acara pameran acara gerakan UMKM-nya selalu banyak dan semuanya laris ngeten nggih monggo nika kali pinara Lenggas bisa malih mangke berantos berwakane acara dalam kita saking datang-datang Bajangkara badhe ngaturaken nggih pangipun katur panjenengan sadaya mugi-mugi manah penggalih panjenengan sadaya saya marem saya tentrem saya seneng penggalih dherekaken adicara kalang gagal Wilujeng Dalu Wilujeng Hamirsani di Wilujeng Laras Kedinengan badhe kapiyarsa lumantar kadang-kadang Madakara sumangga.
Sumangga kepada Bapak Kepala Desa Kasur Pinarangga dan kursi undangan ingkang sampun kasambetaken. Sumangga. Bupati Madiun, ugi Bapak Wakil Bupati Madiun, ugi para tamu undangan ingkang gadhah ingkang sambut rawuh. Sumangga kadharaken pinarangga dumateng papan panggan ingkang sampun ditata kasemakatan ingkang gadhah menika. Ugi Bapak Kepala Desa Kabupaten Madiun Pak Camat Sumangga, pimpinan OPD kasemakatan. Wilujeng dalu wilujeng pinarangga kadis kita dulu. Hadirin undangan ingkang winantu pakurmatan, murwakani adicara kalenggan Darmiko menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Hadirin dimohon berdiri. Bu Haja, Bu Haja. Mas, ke depan. Gak apa-apa, ke depannya lagi. Mau lihat Bu Kesi.
disilakan duduk kembali. Nadia. Nun inggih Bapak Ibu ingkang minangka garjan ugi sedaya masyarakat ingkang amirsani wonten ing alun-alun Rasogati tuwin ingkang mirsani lumantar live streaming bilih Kabupaten Madiun mujudaken kampung pesilat Indonesia cacah 18 perguruan pencak silat ingkang manjing wonten ing lalatan Kabupaten Madiun. Dening pemerintah Kabupaten Madiun tansah kaubati supados sedaya kadang-kadang pesilat ingkang wonten ing Kabupaten Madiun tansah guyub rukun anggenipun sami sesarengan nglestareaken wontenipun seni pencak silat. Pramila ingkang kalenggahan menika nderek mangayu bagya ambal warasa Kabupaten Madiun ingkang kaping 258 kadang-kadang saking IPSI Kabupaten Madiun badhe ngaturaken kridanipun seni pencak silat. Kapiyarsa sumangga. Karo wong ayu-ayu. Heeh, langgan irang. Bu Haja. Bu Haja. Bu Haja. Kita beri aplaus tepuk tangan dulu dari IPSI Kabupaten Madiun. Suwo Wiro Jaya Ningrat lebur dening Mahastudi. Tunggaling seni pencak silat ingkang krida kalenggan menika gabungan saking lintas generasi anak-anak kalian remaja meratelaken bilih wonten ing Kabupaten Madiun senajan ton taksih lari menika sampun wasis tuwin pinter pencak silat ngemuti Kabupaten Madiun kampung pesilat. Sasampunipun kridanipun kanthi boten mawi senjata salajengipun kagem senjata khas pencak silat wontenipun celurit ngemuti lairipun pencak silat menika semanten kagem mengsah para penjajah. Pramila gerakan pencak silat ugi senjatanipun nika blaeni. Kridanipun mawi senjata toyak ugi wontenipun parang.
tepuk tangan untuk satu gunting yang atas. Boleh sekali lagi kita beri aplaus tepuk tangan yang meriah untuk Kampung Pesilat Indonesia Kabupaten Madiun, IPSI Kabupaten Madiun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagunging pakurmatan kunjuk Bupati Madiun panjenenganipun Bapak Haji Hari Waryanto SHMK Darasan Ibu ingkang minantui kaharjan panjenenganipun Bapak Wakil Bupati Madiun Bapak Dr. Purnomo Hadi MH Darasan Ibu, ugi ingkang minantui pakurmatan panjenenganipun Komandan Lanut Iswajuji, ugi ingkang minantui pakurmatan Komandan Korem, ugi sagunging pakurmatan kunjuk dumateng jajaran Forkopimda Kabupaten Madiun, ugi sagunging pakurmatan kunjuk dumateng Sekretaris Daerah Kabupaten Madiun Bapak Siti Putih Hartoso MSI Darasan Ibu, ugi sagunging pakurmatan kunjuk dumateng Ketua DPRD Darasan Anggota, ugi sagunging pakurmatan kunjuk dumateng Bupati Sepuh panjenenganipun Romo Haji Mutara Mesos, ugi Bapak Wakil Bupati Sepuh panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Iswanto MSI. Para tamu undangan ingkang winantui garjan mekaten ing kalenggan dalu menika mapan wonten ing alun-alun Reksa Jati Caruban Kabupaten Madiun badhe ginelar wontenipun ringgih wajuca sedalu napas mengeti Ambalawarasa Kabupaten Madiun ingkang kaping 258 badhe kagelar ringgih wajuca sedalu napas ing mangkenipun badhe kadheraken dalang kondang Ki Haji Cahyo Kuntadi Magestar Seni, ugi badhe karegenaken bintang tamu panjenenganipun Nimas Ayu Niken Salindri ugi Cakomet, ugi tamtu kewala sesepuh kadang kula panjenengan sadaya Raka Mas Haji Muhammad Saturun. Pramila ing rikala gagal menika supados wontenipun pengetan ingkang minulya menika tansah berkahi menggahi pulau panjenengan sadaya mliginipun ugi warga masyarakat Kabupaten Madiun ingkang wonten mapan pundi kemawon adicara kalenggan menika badhe kawitan kanthi kawasaken Hastungkara ndonga sesarengan ingkang badhe dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Suhartono. Kunjuk dumateng Bapak Suhartono menggah wawasan doa rahayu sedya kasumanggaken nuwun kangandhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin
حمدا نعيم حمدا يوافي نعمه ويكفي مجيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, dengan hati yang khusyuk dan tawadhu, berkah taburan rahmat dan kasih sayang, kami persembahkan pujian syukur kehadirat ya Allah. Semoga samudra kenikmatanmu, samudra kemurahanmu yang dapat mengubah hati kami, yang kami wujudkan dalam panggilan yang sulit, memperingati hari jadi Kabupaten Madi ke-428 tahun 2026. Dengan seni, kehidupan akan menjadi indah. Dengan ilmu, kehidupan akan menjadi terarah. Dan dengan agama, kehidupan akan menjadi bermakna. Semangat kebersamaan ini semoga membawa berkah bagi kehidupan bermasyarakat, mempermudah usaha dan segala urusan, memberikan kecurahan, kecukupan dan kesejahteraan bagi perekonomian masyarakat kami di Kabupaten Madi pada khususnya. Ya Allah, Tuhan yang Maha Pemurah, jadikan kepada kami semua insan masyarakat yang pandai mensyukuri nikmat-Mu, sehingga Engkau menambah nikmat yang berlipat ganda kepada kami demi kemaslahatan kehidupan bermasyarakat dan berbangsa menuju kehidupan yang damai sejahtera, kemah-ripah Allah dinawi, negeri yang batatun tayyibatun barakun ghafur. Ya Allah, Ya Aziz, Ya Ghaffar, Engkau saudara Tuhan segala harapan kami. Terimalah jerih payah kami dan bakti kami ya Allah, dan ampuni kesalahan serta kelalaian kami. Jauhkan dari cobaan dan bencana yang dapat menghambat pelaksanaan pembangunan masyarakat kami, khususnya di Kabupaten Madiun. Ya Allah, Ya Mujibah Sa'ilin, hanya Engkaulah yang dapat mengabulkan doa dan cinta kami. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken agung panduwun dumateng panjenengan Bapak Suwartono ingkang sampun kepareng maharasani donga sekarang ingkang gadah menika. Bapak Ibu ingkang winantu ingkang kepareng ingkang gadah menika sumangga kepareng wujud pangayu bagya rawuh panjenengan sadya badhe kalarapaken luwih tunggaling panembrama. Wonten ingkang gadah menika panembrama badhe kadherekaken nggih waranggana anem saking Kabupaten Madiun ingkang pinaringan tetenger Retno Purabaya. Menawi rikala semanten wonten ing kalih ewu sedasa panjenenganipun Bapak Adi Muhtar Mesos sampun paring wewarah lajeng tuwuh wontenipun Sekar Pembayun. Lajeng menika wonten ing kalih ewu 26 panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Haji Hari Wuryanto menika sesarengan kaliyan Abah Dirun doakan nggih Retno Purabaya nika salah setunggaling seniman-seniman muda se-Kabupaten Madiun wujud pangayu bagya rawuh panjenengan sadaya ingkang gadhah menika badhe katuraken panembrama. Rahayu sedya kasumanggaken wilujeng dalu wilujeng hamir sami Retno Purabaya. Jenengan apa temen Pak? Sukat suku tahu gak menak. Orang tadi
YouTube Studio ada. Sesindenan tubuh mamatri seni budaya Dadya betenge bangsa
KM Kabupaten Madiun. Sekali lagi aplaus tepuk tangan yang meriah. Retno Purwoboyo. Ugi katuraken agung panduwun mligi kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Bupati Pawabu ugi panjenenganipun Abahipun ingkang sampun nglairaken Retno Purwoboyo. Bapak Ibu ingkang minantu ingkang kepareng ingkang lenggah punika pemerintah Kabupaten Madiun badhe paring penghargaan dumateng instansi sakjawinipun pemerintah ingkang sampun paring panyengkuyung wontenipun pengetan ambal warasa Kabupaten Madiun ingkang kaping 258. Kunjuk dumateng sesule utawi pangarsa saking Wijaya Baik kasuwun majeng sumangga. Ugi ingkang monggo kalih saking PT KAI Daob 7 Madiun monggo kasuwun sesulipun kalih pangarsanipun terus majeng. Ugi salajengipun saking Prabu Motor matur nuwun panuwun panyengkuyungipun kasuwun majeng. Ugi saking PT Angkasa Wijaya Internasional semoga pangarsa utawi sesulipun kasuwun majeng. Ugi saking Santang Pas Madiun kasumanggaken monggo terus majeng. Ugi ingkang salajengipun PT JNK kasumanggaken sesule utawi pangarsanipun. Ugi salajengipun saking PT Bank Jatim cabang Caruban. Ugi ingkang salajengipun PT IMS Madiun. Ugi saking Cafe Corporation monggo kasumanggaken ing rikawan gandha punika majeng. Wondene tanda tresna talese wujud penghargaan saking pemerintah Kabupaten Madiun badhe kapasrahaken langsung kunjuk dumateng ingkang minulya panjenenganipun Bapak Bupati, dipun dherekaken panjenenganipun Bapak Wakil Bupati, ugi dipun dherekaken panjenenganipun Komandan Lanut Iswayudi, ugi dipun dherekaken panjenenganipun Komandan Korem 081, ugi dipun dherekaken Ketua GBAG Kabupaten Madiun, kepara paring tanda tresna penghargaan dumateng instansi ingkang sakjawinipun pemerintah ingkang sampun nyengkuyung wontenipun pengetan ambal warsa Kabupaten Madiun ingkang kaping 258. Agunging manuwun pemerintah Kabupaten Madiun pramila kalenggah delu punika dhateng pidho-pidho panjenenganipun Bapak Bupati dalasan Bapak Wakil Bupati kadheraken Bapak dan Lanut Iswayudi, Bapak dan Ren 081 di Ketua DPRD anggenipun paring tanda tresna wujud penghargaan dumateng instansi sanjawinipun pemerintah ingkang sampun estu nyengkuyung. Monggo iringanipun alon-alon monggo semanggaken Mas Madang Kara monggo. lancar. Bagaimana agunging panuwun dumateng instansi sakjawinipun pemerintah ingkang kagungan kawigatosan ingkang sae murih rancakipun adicara pengetan ambal warsa Kabupaten Madiun. Sekarang kalau jatuh menika selamat kapasrahaken setunggal upas tunggal. Bogor dengan penggalih pemerintah Kabupaten Madiun karena pihak swasta mekaten ya betul kami kelas penggalih penggalih Madiun Mekaten perhatian penghargaan ingkang inggil lanangkeun saking edu praktikal kawigatosanipun. Paring tondo tresna wujud penghargaan sampun paripurna kalajengaken foto sesarengan kanthi sukarna penggalih sumangga tuju dumateng Bupati Madiun, Bapak Wakil Bupati Madiun di Lanut Iswayudi, Bapak Komandan Koran 081 di Ketua DPRD foto sesarengan sumangga.
dumateng Bapak Bupati Kulir Bapak Wabuk Kasuwen Kendel Santawis. Tunjuk dumateng Bapak dan Lanut Bapak dan Rem 81 Bapak Ketua DPRD matur nuwun.